you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I was not. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest. Asked me to stay over. I said I already told ya. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. Back the clock, I'd make sure the light defeated.
Simonggo, dumateng keluarga agung panjenipun Bapak Hadi, diri dela ibu, dela ji, dela stay pas direk diri sami derek, paring penghormatan diri mapak dumateng keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadi Redima, dela ibu Karsi sarombongan sakutah yang pun ibu, kanti paring jawat aspo utawi salaman, lalu ki akan di kegawat utawi sesanggan yang bener kaya ngangpun asto sang keluarga aku panjenipun Bapak Nur Hadi Rediman dalam ibu sak apa ngombiong sakuter semoga dipun atampi kantiran yang berpengkali lalu kaya mangki sakit dipun panggilakan buatan tempat ingang asai ingang aman sakit menegos besar mali sang panjenipun Bapak Hadi dalam ibu Nami ngaturaken kuingi manuwun ing agung sugeng rawuh sugeng winarang dumateng bala pisan sakutra enjang apa nika saking menika para lenggah kakung Suwana Putri Matan asinambi kita ndherekaken didhikih paring penghormatan dumateng keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadi Rediman dalem Ibu Karsi samangonyong didhikih kepada KC musik dalam hal ini pimpinan ada Mas Susanto sebagai host dari Padi Ayaken. Kami silakan untuk benah-benah ataupun persiapan karena nanti juga akan memberikan ataupun menyambut dan sekaligus menghibur keluarga besar panjenipun Bapak Nur Hadi, Bapak Adi dan juga panjenipun Bapak Nur Hadi dan juga Binaman dan Sarimbit pada pagi hari ini. Ya, sekali lagi untuk keluarga besar KC musik dari Ajaken Pati di bawah naungan Mas Susanto. Mungkin ada vokalis-vokalis ataupun artis biar untuk benah-benah dulu kami persilahkan. Didikih kagem sesepuh-sepuh sepisan malih katurun di matang keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadi Rediman adalah Ibu Karsi saking Tatara Tawu Kecamatan Gepokut di kantir penggalih wadah ejang pun dikau ini sakit sarombongan sakit panjang ini pun popo Hadi dalam ibu Nami minum bagu kati go sugeng ranggo sugeng pinara sugeng malenggai papan apalenggahan ingang sambut kasih wakam di matang keluarga agung panjang ini pun popo Hadi dalam ibu Nami sak keluarga agung didiki kagem tim pramu saji didiki di bawah naungan panjenipun Ibu Siti Prihatun saking Kalirejo undaan Agudus dalam hal ini pramu saji pembakar semangat nggih semoga didiki nindakaken kewajiban didiki paring lelades lan ugi nampi sedaya ingkang dados sesanggan dumateng keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadi adalah Ibu Karsi ingkang enjang muga sami tumapak sami dumugi. Diniki semoga aduh mateng keluarga kagum panjenipun Bapak Nur Hadi Rediman adalah Ibu Karsi sakutra nek lagi. Saking panjenipun Bapak Hadi dan lan ugi Ibu Nami wonten kesempatan enjang punika. Kanthi paring jawat asto utawi paring panghormatan. Diniki sedaya keluarga agung panjenipun Bapak Hadi adalah Ibu Nami sami ndherekaken napak utai paring penghormatan dumateng keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadi Rediman adalah Ibu Karsi saking tlatah Rahtau Gebok Kudus Bapak Ibu kan tipikanto nugroh yang agung saking
Gusti Kang Arya Jagat Bapak Ibu. Jadi iki kali warga ingkang sampun manunggal dados tunggal. Enjang punika mugi-mugi nggih. Gusti Kang Arya Jagat Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala. Jadi senantiasa memberikan kerahmatan juga barokah yang agung kepada dua keluarga. Langgu-langgu dari tinggi Pina Mantan Sarimbit, dari tinggi Mas Ayu Darmianti, dari Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo, dari tinggi Ingkang Injang Puniko Nambe Bahagia, kanthi nyuwun iti pangestu pandungo sekrawan Bapak Ibu sesepuh sobine sepuh lan ugi Romo Yai lan ugi tokoh-tokoh masyarakat Ingkang Injang Puniko sami rawuh. Sami dari akan paring pangestu pandungu mugi-mugi dudigi pinamanten sarimbit dudigi Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo adalah ni Mas Ayu Darmianti ingkang nembe mawon mlebet ngalung gesangan ingkang agung mugi-mugi Gusti Kang Arya Jagat Allah Subhanahu wa taala paring kagungan kabarokahan kabejane kang agung saiku sageta anginipun bebrayan tansah sageta tentrem ayem langgeng awet sehingga sakata dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sepisan malih para legah kakung sumawon putri ingkang dagung hormatan sinambi ninggih apalenggan ingkang sakeca Bapak Ibu didiki pramusaji pembakar semangat didiki pun pandegani dumateng Ibu Siti Priatun saking Kalirejo sumangga paring pasogoto dumateng stepor pangombyon boleh pisan didikih keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadire Diman dalam Ibu Karsi sak pangombyong sangking telatah rahtau ngebok akudus dan malih Bapak Ibu sugeng pinara sugeng balanggan didikih nengge emangki didikih pinaman sarimbit Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo lalu kini Mas Ayu Darmianti ingkang nembe kapaes aduh matang Ibu Juru Rias ini Nina Rias saking Prambatan Kudus lalu ini wonten Princess ingkang sangat luar biasa ini yang punya kon ini Princess Natasha minangka fotografer retina sange rendeng lalu juru syuting gubuk sinema sange demak lagi minangka juru lelangen utawi hiburan nonton KC musik sangking Pati Kayen Ejaken di bawah naungan wajinipun Kang Mas Susanto diri wonten vokalis-vokalis Mbak Wiwit, Mbak Yesi, Mbak Christine dan Mbak Sinta dan juga audio sound system Aviska dari Semarang yeah. Yuk Cak Nogleng, Cak Adit, Cak Yanto, Cak Sutek dan Cak Bucing dan rekan-rekan KC musik dipersiapkan lagunya tentunya masih bersama Yesika dan juga KC KC musik. Makasih ya buat kalau besok semuanya para KC musik ada apa juga untuk rekan-rekan yang baru hadir selamat bergabung dengan tamu dan yang sudah hadir tentunya buat semuanya ya terutama buat keluarga besar Bapak Hadi dan Ibu Selalu Sanggul aja. Seri tua tiri milik kaki selera musik tak tersenyi ingin nangis nyetok ke eloning pipi selera weruh senat yang Terima kasih.
Ini panjeni pun ibu bapak Hadi, lanuki ibu Nani, semoga dari akan. Dan ini sekalipun pinaman sarimbit, mangke wonten hanusuan dan balangan agung. Sepisan wali, panjeni pun bapak Hadi adalah ibu Nani, semoga nyaket wonten ing pinamatan putri, sebab injang punika dudiki pinamatan putri badhe kaontapaken saking kepar husono hanusuan dan balangan agung. Nurya kawujana tejang wong mawa prabata punika tejanipun penganten putri ingkang bireng karmijil saking tepas wangi hanusu wonten ing sasana rinengga sampeyan busana ingkang ngemba busana prawis pari kang napa tinan saking mandro abyor mobyor pating gemebyar pating cemlorot katempo ing pandam guru ingkang angrenggani lamun tinandra kadya kilat asesirik amu cangkang inan dinira lumaksana penganten putri membat madya lumenggah ing warih milai wadana sumono anggilar-gilar kadya kencana binabar sinaring nitro andamar kanginan uweging pranajacing set kapalet ing ageman pindo cengkir gading iyaya anjebol-jebol mekak madyo ingkang minangka situ bandaning sarilo pinaman sarimbit
Dilingi pinamatan putri Nimas Ayu Odarmayanti Asamun lenggah wonten Palagan Agung Kanthi sigek sawatawis Dilingi Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo Ingat sekedap malih tuninggi Abadi Jengkar Sangking amal tepas Hanis wonten Palagan Agung Badai kata makan Dumateng pinamatan putri Sumangga Terima kasih kepada ini pun Bopo Nur Hadi Redi Mandala Ibu Minongko Minamatan Kakung pun dampingi utawi pun iring dumateng Stay Pas Derek Ingang Sampun Siap Badi Hanusyu Uwatan yang paling gagung Sapro Badi Papemong dumateng Pina Amatan Putri Wes Dewugi Uwaye Mong Sokolo Dumaweng Kodrat Sangking Panguasaning Gusti Ingang Mudeng Dumadi Nalika samono ana titahing Gusti ingkang sifat anjali utawi apiwa. Ingkang sumedi ana tepi jejer ingkang gegesang ngancik lan madya. Omesti kang ila-ila ujaring para kina ingkang dhat pinundi nundi. Serta angleluhur Laksito Harjo nulat edi. Endah budaya kang luhung. Umurin didongo tis tising tias marsudi mandrawan yang budono kang tulus. Budio ategus budidoyo ingang tuwuh. Saking usi yang penggalih. Ini Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo. Kandipun lapaken ini Princess Natasha. Kanti dampia adampia. Ini jengkaripun pinamatan kakung. Jadi kira-kira bagus Hadi Teguh Hadi Wibowo Kanti pun ingin ngeromolan ibu Di depan ini pun Bopo Nur Hadi Redi Mandala Ibu Karsi Saking rah tahu Ngebok Kudus Saking menikah para lenggah Kakung Sumawana Putri Nimas Ayu Princess Natasha Lingga Linggok Kanti pun iring remolan ibu Pun iris dari pangombyong Kanti katingel luwes sangat dedigi Nimas Ayu Princess Natasha Mesam-mesem Sajak melebet manjing Wonten paiwan ingkang agung Saking menika para lenggah Kakung Sumawana Putri Kanti dampyak-dampyak dedigi Pinamatan Kakung Pun iring romolan ibu Hanus wonten Palanggan Agung Kanthi busana ingkang agung Busana ingkang indah Kanthi mubyar mubyar Pating cemlorot pating gemebyar Ini busana pun agem pinamatan kakung Saking menika popolan ibu kita dherekaken jengkaripun pinamatan kakung Dudu nggih Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo Pun iring romolan ibu Kapadegani ini Mas Ayu Princess Natasha Lenggak Lenggo Nedaken Nilinggih Lilipur di matang kita sedoyo Ayu banget Semoga Mbak Natasha Ya kami persilakan Mbak Natasha Untuk memberikan penghormatan kepada Para tamu semuanya Karena pada pagi hari ini Pinamatan Kakung Badi Hanusuwa dan Eng Palanggan Agung Saya perlu dari badai kita temukan Kita dari akun Dan ini pinamatan kakung Badai kata makan teman pinamatan putri Ini ini Mas Ayu Dar Mingyanti Saking menikah peralang ya Kakung semalam putri ke dari akun Melebeti pun manjungi pun pinamatan kakung Dan ini Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo Kaapit panjenipun Bapak Nur Hadi Dala Ibu Rediman Dala Sedaya Para Pangombyong Ingkang Enjang Pun Kesampun Tumapak Wonten ing Palanggan Agung Saking menika para lenggah Kakung Sama Putri Semoga kita diraken Dudigi Lampahipun Pin Emanten Salah Singipun Dudigi Panggih Terus Masang Sistem Nggih
langgame terus mawon nggih, ampun dipun pedhot terus. Saking menika para lenggah kakung sumamel putri ingkang dagen hormatan mubyar-mubyar pengantin sarimbit busene kamun agem dening saking Tatarias Nina saking Prambatan Kudus. Minangka juru foto dari Retina saking Rendeng, juru syuting Gubuk Sinema saking Demak. Saking menika Bapak Ibu para lenggah kakung sumamel putri ingkang dagen hormatan, kita dari akan didiki pinaman sarimbit kantor akan di balangan suruh ingat sampun kasih apakan dimateng sesepuh panugi pepunden katrasakan didiki pawijian atau pawisuhan atau pasusen sebab injang punika popolan ibu pinaman sarimbit khususipun Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo sampun manjing klub wonten keluarga agung panjenipun Bopo Hadi dan Iwinani saking menika sedaya reget sedaya pepalang sedaya kotoran lagi sak panunggalipun kanthi pasucen kanthi pawijian mugi-mugi kanthi suci lahir saya mugi batin Bapak Ibu kanthi mlebet sagita dados keluarga ingkang sae saya saged netepi punapa ingkang dados pun angen-angen dumateng keluarga agung panjenipun Bapak Hadi Dalipunani keluarga agung panjenipun Bapak Nur Hadi Retimandala Ibu Karsi. Mugi-mugi tansah dados pandonga saya dados keluarga ingkang sae. Dene para lenggah ingkang dagen hormatan wonten ing kalodhangan enjang menika Bapak lan Ibu, kita sami dherekaken paring pandonga dhumateng pinaman sarimbit. Bilih enjang menika badhe pun aturaken dene upacara pasinduran. Panjenengan Bapak Hadi Dalai Ibu Nani minangka hamba kati yang sepah ingkang tresna kalian putra wayahipun dudugi gendong bopong dumateng kang putra dipun iring dumateng ibu punyuwun pandonga dumateng kita sedaya sedaya para pepunden sesepuh sawine sepuh kadang kakung sumawon putri lalugi sedaya among tamu ingkang injang menika sambut mapak sami palenggahan dipun bopong pun pondong dipun kenalaken lalu nyuwun pasesen dumateng kita sedaya pilih Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo sampun manjing sampun mlebet dados keluarga agung panjenengan Bapak Hadi dalah Ibu Nani saking menika para lenggah pinamanten sarimbit samangga pun pangku alias timbang bobot Bapak Ibu panjenengan Bapak Hadi niki hanginipun timbang bobot putra kekalih pun timbang-timbang jebule iki bobote padha maksudipun antaripun kasih sayang putra piyambak kalian putra mantu boten pun beda-bedake sebab enjang punika sampun pun timbang bobotipun minangka katresnan boten wonten ru beda punapa-punapa kanthi timbang bobot bapolan ibu mugi-mugi panjenipun Bapa Hadi Dalai Ibu Nani minangka hamba hati pilih Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo sampun manjing mlebet wonten keluarga agung panjenipun Bapak Hadi mugi tansah kaparingan ugra kang agung saengga saged to dugi lampahan kanthi sae sakinah mawaddah warahmah para lenggah kakung sumawon putri kang dhake hormatan pilih injang punika niki panjenipun Bapak Hadi badhe nglenggahaken alias nyeblokaken pina emanten sarimbit. Lah menika dipun tanem Bapak Ibu, dipun ceblok kanthi kuat sanget. Para lenggah kakung sumawon putri ingkang dhake hormatan. Kita bersani saringan Bapak lan Ibu. Dene putra kacar kucur. Kacar kucur punika pratandha. Kacang kawak kedhele kawak. Ora sana ora kadang. Daiki dadi sedulur. Kacar kucur sing mau nek entuk rezeki satitik kanthi kacar kucur jadi karo Bagus Teguh Hadi Wibowo sithik-sithik pun kelompokake saengga rezeki dadi makmur lan ngumpul dadi keluarga sing makmur ugi kacar kucur muga-muga sedaya rindu sedaya pepalang kanthi kacar kucur dadi donga
lan sebab blak sedere ini dus di pepalang ajur sewala-walang namung sing dados pandonga kang agung pandonga kang luhur sego dadi keluarga sing tentrem ayem kanthi kacar kucur rezeki satitik ingkang pun kumpulaken dumateng Dimas Ayu Darmianti kanthi emut dumateng Rama lan ibu paring rezeki satitik dumateng Rama lan ibu mujudaken tresno sangat kalian Rama lan ibu mugi-mugi kanthi peparing rezeki satitik dumateng Rama lan ibu njatosaken regengipun keluarga panjenipun Bapak Hadi dalam ibu lan ugi keluarga ingan nembe bebrayan didiki Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo dileni Mas Ayu Darmianti. Para lenggah kakung suwamun putri ingkang dhake hormatan. Wonten ing kalajengan enjang punika pinamane Sarimbit didiki Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo dileni Mas Ayu Darmianti. Kanthi kekalihipun ngengkelaken jonggo dumateng Rama lan ibu. Menika bilih enjang punika pinaman Sarimbit nyuwun pangestu dumateng Rama lan ibu alias pasungkeman dumateng Rama lan ibu kanthi apa ngucap duh Rama ibu enjang punika kula sakloron nyuwun pangapunten dumateng Rama lan ibu bilih enjang punika kula badhe gegayuhan badhe bangun balewismo mugi-mugi Rama lan ibu paling dawuh separing pandonga dumateng kula sakloro angin kawula bangun balewismo ngaruh samudra ingkang agung mugi-mugi Gusti kampur bing dumadi niki tansah paring kanugrahan kang agung dumateng kula sakloro bapa lan ibu kanthi pawangsulan Rama lan ibu dumateng kang putra iya putraku Jabaku Cahayu ing dina iki Rama lan ibu bombong manah sebab ing dina iki karawan para tamu sesepuh pepunden sekeluarga agung saking panjenenganipun Bapak Nur Hadi Redi Mandala ibu sapa ngombyong iya tak dongake marang Gusti nang sliramu putraku Jabaku Cahayu sebab ing dina iki sliramu muga-muga dang entuk kabejan kang agung dang entuk kanugrahan kang agung muga-muga iso tentrem ayem urut runtut kanthi kacepan rezeki sing agung muga-muga sliramu kloron sing nembe mawon bangun balewismo Gusti kang muring dumadi tansah ngabulake dadiya putra sing tansah engko dadiya lelipur marang keluargamu ya putraku Jabaku Cahayu mbok menawa diparing putra pawujud kakung Rama lan ibu tansah didonga marang tiramu muga-muga putra kakung tansah bisa bangun turut lan bisa ngangkat derajat lan martabat marang keluargamu sehingga bisa dadi putra kakung sing solih lan mbok menawa diparing pawujud lelipur nulinggih duriyah utawi lelipur putra putri nang keluargamu putraku Jabaku Cahayu muga-muga ya bisa manut runtut isan junjat martabat marang keluargamu sehingga isa tentrem ayem dadi putra putri sing salihah ya putraku Jabaku Cahayu lan uga ing dene iki uga Rama lan ibu tansah didonga marang Gusti muga-muga kasembadan anggonmu bangun balewismo Gusti kang murbing dumadi tansah ngabulake lan uga nyepake rezeki sing agung sehingga iso urut runtut manut langgeng lan awet entuk predikat keluarga sing tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Dedikasi para lenggah ingkang dhateng kehormatan sepisan malih dedikasi pinamane Sarimbit akan di busana ingkang indah. Busana kaprabon ingkang pun agem pinamane Sarimbit
Jadi ke saking tata rias Nina Salon Prambatan Kudus Bapak Ibu. Minangka juru foto, jadi ke foto retina saking rendeng ingkang akan didokumentasi. Minangka juru syuting saking Demak jadi ke ngebuk sinema. Sami parimpatu ngedumatung pinaman saribit. Ingat sabut tu mampak paling gan wotan paling gan kang aku. Kanti kalau dirakim jadi kecengkari pun bina ban saribit kairing romolan ibu. Panukis dia jadi putri Thomas. Kanti kata rakan panggih manten ingkang kahir pun. Kanti purani pun dudinggi tapak sungging kali warga. Saya menikah pura lenggah kakung semua putri ingat dagen hormatan. Kita lah singakin dudinggi upacara atur alam bagia utawi sambutan asambutan. Minung kesambutan ingkang sepisan utawi atur pambagya saking sepisan nggih saking keluarga agung panjenipun Bapa Nur Hadi Retiman saking tlatah Rahtawung Gepok Kudus bilih kalau dengan enjang punika panjenipun Bapa Nur Hadi Retiman dalam ibu sak gutrah sarombongan begitu pasukan ingkang agung mboten kuwawi matur piyambak dirih nyuwun sesulih utawi wakil dumateng panjenipun Bapa Supeno. Dumateng panjenipun Bapa Supeno medal kalau aturaken sumangga. Ngaturaken pambagya wilujeng nugra sesih wilasaning Gusti Kang Magung mugi tansah tajiwa kasarira tumanduk jeng antika sami dalah kula. Kunjuk ngarsanipun para pepunden sepuh sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang tuhu pinundi-pundi para bijo sramana nuningih para pakar nujum pujangganing agami para pangarsaning agami ingkang ngerinten dalu tansah tinaket ing kitab suci minangka wahyuning ilahi ingkang tuhu kinabekten minggahipun para pangemban pangembating praja Nara praja satriyaning negari ingkang minangka dados pandam pandom pangayoman ing kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan meninggih kunjuk ngersanipun mligi kagem panjenenganipun Bapa Hadi dalah ibu nami ingkang enjang menika netepi darmaning asepuh nuningi hang rakyat kembang cempaka mulya mahargya suto mbahyang karisiwi nuningi handhaopaken atmojo putrinipun inggih Dena Ayu Darmiyanti amit amit pasang paliman tabik luputo ing iloduni luputo ing sarik lan santi luputo dendaning tawang towang nugroho sesih wilasaning Gusti Kang Magung mubi ambabar karahayon saderengipun kula matur wonten ngarsa jengantika sami sumangga kula dherekaken sami sumuyut manungku pujo saandhaping Gusti Kang Magung dene ing kalenggahan punika panjenengan sami saged dherekaken mangayu bagya pawiwahan ageng wonten ing bali wismanipun Bapa Hadi ing enjang menika kanthi kalis ing rubeda nir ing sambikala. Kawula nuwun nyuwun pangapunten saderengipun kula wantun ngadeg wonten ngarsa menyang sami inggih ing madyaning kalanggan punika minangkani pamundhut atur saking jengandika Bapa Nur Hadi Rediman sekalian ibu ingkang kepareng ing enjang menika kula minangka sulihipun kapurih matur wonten ngersanipun Bapa Hadi sekalian garwa. Nuwun inggih ingkang angka setunggal Bapa Nur Hadi sekalian ibu dalah pengombyong so penderek ing enjang menika sowan ngabiyantara wonten bali wismanipun Bapa Hadi. Ngaturaken salam taklim.
kanti cunduk kalian agami kang sampun rinasuk ngaturaken salam namo budaya. Ewan dini salah jengipun Bapak Nur Hadi enjang menika hang lajengaken inggih pangandikanipun tu inguni ing enjang menika hang nglarapaken sumastraken pinanganten kakung inggih atmojo kakungipun so putra jalunipun Bapak Nur Hadi sekalian ibu ingkang asesilih nak Mas Bagus Teguh Hadi Wibowo ingkang kapasraken dumateng jengantika Bapak Hadi ingkang kadhaupaken utawi kajatuh kramakaken kalian putrinipun Bapak Hadi ingkang asesilih Darmiyanti ingkang minangka dados garwa ing enjang menika kapasraken Bapak Hadi minangka putra senadyanto aranipun putra mantu namung saking Bapak Nur Hadi nyuwun kanthi sanget nak Mas Teguh Hadi Wibowo kapurih supados gula wentah kados dene putra piyambak sampun ngantos Bapak Hadi tido-tido senadyanto nak Mas Bagus Teguh menika sampun pideksa gagah gedhe dhuwur ning nalar nalaripun dereng tungkap anggenipun badhe anglampahi bebrayan agung pramila saking Bapak Nur Hadi nyuwun kanthi sanget kalian Bapak Hadi supados dipun gula wentah dipun akeni dados putranipun piyambak dening ingkang kalih nuwun inggih Bapak Nur Hadi sekalian ibu masrahaken sesanggan utawi jambi suruh minangka syarat sarana rumah keting anggenipun bebesanan kalian Bapak Hadi sekalian ibu nami senadyanto menawi dipun aji kerto boten sepinten namung sesanggan utawi jambi suruh saubur ampenipun menika mugi dadosaken rumah keting anggenipun bebesanan Bapak Nur Hadi dalah Bapak Hadi mugi-mugi anggenipun sami nyaketaken balung ingkang kapisah menika sageta lulus raharjo dumugi awal soakhiripun so Bapak Nur Hadi masrahaken ageman kangge penganten putri inggih wonten ingkang gumlebyar wonten ingkang boten gumlebyar saking Bapak Hadi dipun aturi nampi wontenipun inggih dipun suwun mboten usah dipun aji kerto namung menika mugi-mugi andadosaken teguh rayunipun ngene inggih Sri Atmojo penganten kekalih anggenipun lomban wonten ing samudraning bebrayan agung sageta rahayu widodo nering sambikala kanthi panyuwunipun Bapak Hadi Bapak Nur Hadi sekalian ibu sowanipun wonten ing Bali wismanipun Bapak Hadi mbok menawi kirang subasita kirang trep saking Bapak Nur Hadi sak penderek ngene nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah kunjuk dumateng Bapak Hadi mugi-mugi Bapak Hadi sekalian ibu nami anggenipun margya mbayang karisiwi sageta tansah rahayu widodoning sambikala pikantuk donga pangestuning panjenengan sedaya. Mun inggih ingkang pungkasan Bapak Nur Hadi sak pengombyong sak penderekipun mangke sak sampunipun adicara menika adicara panggih penganten sekalian sampun paripurna saking Bapak Nur Hadi badhe kundur wangsul wonten ing dusunipun inggih Desa Rahtawu Gebog Kudus inggih tasih sami-sami padha kabupatene Kudus kanthi donga pangestunipun Bapak Hadi sak kula wangsa sedaya mugi-mugi
kunduripun Bapak Nurhadi ing mangke tansah sembulur rahayu widodaning sami kala dumuginipun dalemipun sewang-sewang. Saking kula minangka atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Nurhadi namung mekaten menika nggih mugi-mugi mbok menawi wonten kekirangan kilaping tembung kula ingkang kirang pas kirang trep kula nyuwun agunging samudra kang sami. Ing wasana jaya-jaya widayanti rahayu ing sami pinanggih widodo nerek ing sami kala. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun. Nenggih kanthi urut runtut lugas lan ugi paham sanget nggih dumateng kita sedaya. Nenggih pengintika saking panjenenganipun Bapak Suwarno minangka sesilih saking panjenenganipun Bapak Nurhadi Riti Mandala Ibu Karsi. Minangka keluarga agung saking tratah rahtawu enjang punika. Saya menika pamiku para lenggah kakung swamulut ing kandha kehormatan. Minangka atur pambagyo atur panampi salajengipun utawi sambutan kekalih. Dirigi saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Hadi Dalah Ibu Dami. Saking menika Bapak Ibu para lenggah langkung-langkung sesepuh saja sepuh. Bilih panjenenganipun Bapak Hadi Dalah Ibu Dami minangka hamba gati pekaten mboten saged matur piyambak sebab saking bombongipun manah panjenenganipun Bapak Hadi Dalah Ibu Nami karawan bolewisan sakutra didhikih nyuwun sesulih utawi nyuwun wakil diri panjenenganipun Bapak Prayoga Darmana. Dumateng panjenenganipun Bapak Prayoga Darmana kaula aturaken sak doaipun sumangga. Namo Sang Hyang Adibudaya, Namo Budaya. Amit Pasang Halimantabit. Tinebihno tulak sare. Tinebihno dendaning tawang towang. Mugi Gusti Sang Triratna. Buddha Dharma Sangha tansah paring berkah dateng piningaten sekalian. Soporo diwus duwe ngang de aneng seni pahargian wonten ing jang punika. Nuhun, nuhun. Rinenggo sagunging pakormatan ingkang tanpa upami dumateng poro pepundhen, poro sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, ingkang tuhu kinurmatan suhu ingkang panen situ darsono satuhu. Dumateng poro bapak, soporo ibu, mboten kesupen ingin menika rombongan saking pininganten kakung sedoyo, ingkang kita tersenani, suhu ingkang kita hormati ugi. Kanthi lumuntur isih, suhu wilasanipun Gusti ingkang mahagung, kepareng ing mriki kula nderek gempil kamardikan dateng panjenengan sami. Awet ing mriki kula minangkani pamundhut Bapak Hadi sakeluarga. Saperlu matur dateng panjenengan sami. Saderengipun monggo kita sareng-sareng tansah ngetingalaken raos syukur kita. Hangaturaken pujo so puji kunjuk ngersa dalem Gusti Yuang Maha Suci. Awet saat menika kula lan panjenengan sami tasih kaparingan nugraha saking Gusti arupi kesehatan saha keselamatan saged nderek mangayu bagyo pinengantian sekalian wonten enjang punika. Langkung rumiyin ing mriki kula ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng pinarak lenggahipun. Dene Bapak Hadi inggih menika mboten kuwawi matur dhateng panjenengan sami. Jalaran kimutan dhateng inggih menika para leluhuripun ingkang sampun sumurut wonten ing kasedjan jati. Pramila Bapak Hadi tinanggenah kawula minangka sulih saliranipun saperlu matur dhateng panjenengan sami. Dene angka kalih Bapak Hadi wonten ing mriki mboten saged inggih menika hanen tepi dharmane ngasepuh.
rawuhipun panjenengan sami bobadi mboten saged inggih menika tri aksara kala ingkang kastanan gupuh lungguh lan suguh. Bobadi inggih menika wonten kekiranganipun jalaran sedaya manungsa menika nggadahi kaluwihan ugi nggadahi kekirangan. Wonten mriki kawula inggih menika minangka sulih saliranipun bobadi. Kala wau Bapak Nur Hadi sampun masraken putranipun ingkang asma inggih menika Teguh Hadi Wibowo. Pak sedaya mawon nggih ingkang wonten ing wingking menika mbok menawi dereng paham. Sing gadah kajat niki asmanipun Pak Hadi. Nggih. Besanipun menika namanipun Pak Nur Hadi. Pengantenipun menika Teguh Hadi Wibowo. Dados wonten ing mriki kepanggih Tri Hadi. Tri Hadi Pak nggih. Dados besanipun nggih Hadi, Bapak saking ratau menika nggih ngangge Nur Hadi, kemantenipun nggih ngangge Hadi. Pramila mbok menawi sampun Gusti paring jodohaken genduk kalan kenang kala wau mugia tansah dipun paringi katentreman bahagia mulya wonten ing dugi ing alam pundi kemawon. Salajengipun wonten pahargyan enjang menika. Ing mriki inggih menika napa tujuanipun Bapak Nur Hadi kala wau ingkang sampun masraken sedayanipun Pak kula tampi. Dadosaken renaning penggalih kula mboten aji napa menika aji kerta sae lan botenipun larang lan borenipun menika namung adat piadat tiyang bebisanan ingkang kita anggi kala wau. Pak Supeno wau matur ampun ngantos dipun bedak-bedakaken antawisipun putra mantu lan putranipun piyambak. Pak utawi Bapak Nur Hadi wonten tembungipun surpe membuktikan Pak nggih. Mulai mangke dalu Mas Teguh kula ket tilemipun kula ken ngrencangi kula ken ngancani Mbak Darmiyanti. Dados mboten piyambakan Pak tilemipun nggih. Mboten, mboten. Dados mboten enten bedanipun antawis mantu lan putranipun piyambak niki. Pramila Mas Teguh ingkang sampun dipasrahaken wonten ing mriki ing mangke kula gulawentah. Nggih sak saged-saged kula. Sak gaduk-gaduk kula. Jalaran napa? Jalaran tiang dusun wonten ing mriki nggih kawontenanipun kados ngaten menika. Yen kula ngamati napa ingkang dados keparengipun inggih sedaya mawon para bapak sedaya sedaya mugia tansah dadosaken arenaning penggalipun keluarga kalih nopo tujuan ing mangke saketo kasebatan saha kaleksanan. Wonten ing kidung Asmaradana ngeten Pak. Gegerane wong akrami tutu pondo tutu rupo hamong hati pawit tane lupo pisan kena pisan yen gampang luweh gampang yen angel angel kang
ngoti numbas arto. Menika ingkang kawastanan Kidung Asmarandana. Dados Mas Teguh remen kalian putu kula Darmianti menika mboten perkawis bondo lan rupa. Namung ati pawitanipun pertamanipun panggih dedanipun wonten kalepetanipun pinenganten sopadi sak keluarga ugi nyuwun pangapunten. Dene Bapak Nuradi kala wau mbok menawi sampun paripurna ing mangke badhe nyuwun pamit. Ing mriki ugi kula paring inggih menika kula balang puja mantra. Mugia sak kunduripun rombongan saking Rato Mangke mboten wonten bayan yang margi selamat dumugi tujuanipun dalipun piyambak-piyambak. Makaten saking kula minangka sulih salira saking Bapak Adi. Monggo wonten swasana ingkang sae punika asesanti. Becik ketitik ala ketara. Rahayu ingkang sami pinanggih widodo nirhing sambikala. Nun kawula nun namo budaya. Bapak Ibu kadang dharma sedaya ingkang kita hormati. Monggo sami sikapanjali rumiyin ing mriki adicara badhe kita tutup lumampahipun adicara mugi tansah rahayu. Sabiti wajantu sabarago winasatu maembantaro sikidika yuga ahang nakataya kabutanang papagana warana paritas anubawena hontu mayang upadawi sabi buddha bala badha pacekanan jablang rakang wandami sabaso yang mungkin ciratan luki wijati widang putu ratanang buddha samanati tasmasoti bawantute bawantu sabamanggalang rakantu sabadewata sabadarmanu bawena sabasoti bawantute bawantu sapa manggalang rakantu sapa dewata sapa sanggadu bawena sapa soti bawantute kate kate para kate para pesantriswa. Om kacima kala yusipai kalumse. Om kacima kala yusipai kalumse. Om kacima kala yusipai kalumse. Sapi sata bawantu sugitata. Semoga sama makhluk hidup berbahagia. Sadu, sadu. Sadu, matur nuwun. Ini Mas Ayu Princess Natasha. Ih, saketipun Mas Abeniko. Loh, Cahayu, Cahayu. Ah, diiring kalian Reko lalu Ki Mbak Yu. Ih, sing tasih lajang. Kanti gemule, kanti lenggak lenggok Bapak Ibu. Enjang punika rene nggih. Ini Mas Ayu Natasha. Abadi bareng libur, dumateng kita stay-stay pe pangombyeng. Ingkang enjang punika rene nggih, sami rawuh. Cahayu Natasha. Lenggak-lenggok pas karo lampahipun enjang siang punika Bapak Ibu. Ini Mas Ayu Natasha. Abadi ini nggih. Hanisi wonten ing Palanggan Agung. Lilipur dumateng pinaman saripin lan ugi. Panjenipun Bapak Nur Hadi dalam Ibu. Ibu, panjenipun Bapak Adi dalam Ibu. Lan ugi kita sedaya para pangombyong kanthi bunderaken kidingi. Putra-putra lan ugi putri ing tasih kenya utawi putra putri Dimas nggih ingkang ijang menika sami nderaken. Kanthi lampahipun Nimas Ayu Princess Natasha. Jadi sesepuh sahabat ini sesepuh yang ada kita hormatan. Anugi KC Musik bisa untuk mempersiapkan nanti bisa memberikan untuk menghibur ataupun kalau bersih dengan
Mbak Natasha, pada kesempatan pagi siang ini. Diri Natasha, Princess, siang ini sangat luar biasa nih kok, Bapak Ibu. Diri ini paling libur di matang kita studio. Pilih ing injang puniko Bapak Ibu. Nimas Ayu Darmianti adalah Roko Bagus Teguh Hadi Wibowo. Moga Mbak Natasha, penyuan pasung kemansik nih kok, nyuan pamit, nyuan pandungo, lan ugi. Nyun palilah pilih betal injang punika Bapak Ibu. Dimas Ayu Princess Natasha nyun palilah di matang pinamanya Sarimbit. Pilih ing aludangan injang punika. Anginipun parang lidipur di matang keluarga agung panjinipun Bapak Hadi dalai Ibu Nani. Lanukis di para pangembyong keluarga agung panjinipun Bapak Nur Hadi Rejiman. Lanukis di para tamu kakung mewah putri sesepuh sebuah sepuh. Yeah. Bisa dimulai. Moga masan sistem saged dipun klik sak menika. Iya. Moga jin bisa. Manis banget juga nggih. Lenggak-lenggoke Natasha. Sing ayu banget paring lelipur kita sedaya Bapak Ibu. Artis ibu kota kolaborasi kalian Jawa Tengah. Khususnya ning Kudus dina iki. Kene diupuk karo sapa ke? Bismillah Mbak Natasha. Jadi dur, pilih. Sing ayu apa sing ganteng ya pilih. Nah kui, monggo mbak dari akan mbak. Kan pilih gak linggok Bapak Ibu. Kita lihat bersama, sing Natasha. Ayu banget lah, derek gitu buat. Ojo di singgol toh Mbak Yu, Mbak Natasha ini tiba. Cerak-cerak mbak. Mudah. Wah, salin meneh ini. Lagunya ganti. Salin apa? Busanane gak ganti. Oh iya, wis katepane ngono. Sebab iku mau. Nandhakake. Yen artis sing campur-campur ala Betawi juga ono. Serba bisa. Kali ini spesial artis ataupun budaya Bali ini kang ya. Kanti lengak lego meripat pating cemlorot eh. Kanti mirsani kita sedaya popolan ibu Mas Ayu Natasha makili budaya saking Bali ah badhe njemput priayi kang mas apa Mbak Ayu ya milih dewi Mbak Natasha ya sing ayu apa sing bagus ke. Moga mbak dari akan mbak. Sabar pada lini pur di mata kita suyo. Dari nari ala Bali. Wah. Awas, ojo disinggol oleh dawah kok Mbak Natasha. Ligo banget, ayu banget, gitu. Lolo, kok kaya kalo kopi ya iku? Malah kaya Simon.
inilah Bapak Ibu artis saking Bali iki kok nggih. Heeh. Jumene nang kono Mbak Yu. Heeh iki Mbak Natasha iki genten alam. Apa neh iki? Kesuwen men iki. Sesuk-sesuk ki nggo asisten. Emang lagi cantik. Yo mati aja dibuka kabeh yo. Sawanen kok Mbak Yu, Mbak Yu iki. Iki piye iki lah sayangku. Ini aku Syahrini. Artis internasional. Mirip Princess Syahrini kali ini ya. Sayangku. Saiki milih sing ganteng bawa. Syahrini yo Mas. Lah nggih, Syahrini. Lho. Aja dijegal to Mas, sake. Ayu-ayu kok dilalah. Dijegal iki piye? Mantep banget artis. Masuk deh. Hai sayangku. Halo. Aku cantik. Piye to Mas mboten dipeti wong akeh iki. Hai sayangku. Lakukanlah diriku. Manut sampai kira duwe lho ya diangkat-angkat. Ingin dimanjakanmu. Yo, mas bayi mas, nah, mesra banget. Lo. Orang nyadar. Lah, dalah jemur kopi. Rumah sana cilik apa begini? Lo Mbak Natasha ini gede banget sih, pondok ya cilik ya, raguan. Asik. Ayo joget mas, jangan malu-malu. Iya. Ganti malih Bapak Ibu. Meneh. Entah ngangge busono apa artis. Apakah yang akan terjadi? Apakah ini in? Loh, diunjuk no sik. Meh merocol Bu. Ini dia artis dari Hollywood. India. Dan kali ini artis Hollywood dari negeri India. Yang tidak lain untuk hadir sini memberikan doa ataupun ikut memberikan pandemo kepada kita semuanya. Halo, aja ombo-ombo lho Mbak. Nak klebon laler. Ora, tekan kene ambune. Lho, ireh-ireh tombak. Iso menculot barang lho. Enggak aku nek sawanen kok Mbak-mbak ning isor iki. Aduh, pancen biayane lincah nggih, Bapak. Iya, lincah gesit. Awas Mbak, ojo dijegal lho Mbak ya. Saking Mbak Natasha ada dijegal kok. Lagi bar dipel mulane mlese mlese. Ira-ira Mbak merojol kok. Sing siji asli, sing siji palsu. Aku ki khawatir Mas Santoso. Loh. Dijegal to piye to Mbak mesake Mbak? Ora kuat ya kon nandangi. Heeh. Wong kon nampani jajane mah dirusut ki piye? Foto bersama. Atur formasi. Natasha. Iya. Foto. Diabadikan. Diabadikan. Lo. Nek arep ganti mbok ngomong-ngomong. Iya ngono ku. Mesakne mbake lho. Sik ta iya, iyalah. Ayo. Ganti opo iki? Cul meneh. Dari negara India. Ayo, unjuk no neh. Isine kuwi cor-coran ta apa to? Ala Eropa apa ala apa ganti iki?
dari luar negeri yang sangat luar biasa. Kali ini Bapak Ibu semuanya, kita ikuti dan kita lihat bersama artisnya internasional. Masuk Pak Eko. Milih sing ganteng meneh. Ganteng. Ah. Milih sing ganteng ge. Diganti. Loh. Barang dibuka kok masih malah mendulus. Dia adalah. Loh. Iki mau sing nyileh ngendi ngono lho ya. Tukule kok cepet men iki lho. Mane meluntus kok malah kerumel-kerumel. Awas Mas, ayo goyang ya. Goyang Mas ya. Mas. Ini artis campur-campur kali ini yang kita lihat bersama Bapak Ibu. Dari India menuju ke Eropa dan juga menuju ke ala Indonesia. Khususnya tanah Jawa di Padang dan juga Jawa Tengah kali ini, ya. Yeah. Malah modelnya arep ngaboy dari Betawi, arep ngaboy jaluk dikit dong goyang masak baikkan urung buat tendang untuk itu mas pesaknya Mbak Natasha lagi iya. Ganti mana cak? Ganti mana? Tadi ala Betawi. Saiki, wes disiapin negi-negi. Ira-ira Mbak Natasha. Ala dangdut masa kini. Ini lagunya DJ. Yang pasti artis internasional Agnes Monisa. Ya kali ini Agnes Genes nih. Duplikat artis internasional Agnes Monica Bapak Ibu kali kita dengarkan dan kita lihat bersama ya duplikat kita Agnes yang kali ini kita semuanya kita semuanya juga lagunya kok nyuwun kawin ini terus biye lenggarat ini terus biye ayo makanya karena itulah kalau kita bilang di kita tata-tata. Jadi akhir mbak, jadi akhir munggah nih bang Gih. Ben Goiso. Alon-alon. Ben di Lampung. Iki sesepuh Dayo. Ayo goyang cok. Pose Mbak Yu mau kalah ya. Adalah lu malah berindil kasih mas. Mas asisten pateni mas pateni nggih matur suwun mas asisten nggih tanggung jawab kasih benakno nduk musik persiapan kasih musik persiapan benakno benakno kene wong kawe danan kawe jamna dijabut lho kualik to mbak ora ngono angka diplak-plak-plak-plakno koyo meme karak. Dipun pase tak benak lagi sih pak. Dibenak lagi sih. Mbak Yu yang ngono gak ngerti. Sing ngerti sing di, sing berindi. Angge pak, podo yang dirambut tau pak. Mas Jirene dok, namine Mbak Sinten. Cantik. Mbak Cantik, kenalin sih. Siti Mutmainah. Pengerti ngerti artinya dok? Ora. Siti seneng ngemut barang sira genah. Lah. Maksudnya pasir sembarang lho. Pikirane masih ning kono. Ya Allah Gusti. Ya Allah Mbak Sinten Mbak Cantik nggih. Ya Allah Mbak Cantik. Jawane Ayu, jenenge Mbak Ayu ternyata Pak. Cocok karo. Ngono. Wong semene akeh iku ana digolongkan menjadi dua, Nduk. Ana lanang ana wedok. Ana lanang ana wedok. Ibu ini ke jenis kelaminin apa? Wedok.
Wedok, bapak e engkang niku jenis kelamine? Lanang. Lanang. Lah nek aku nduk. Anci. Wah. Tetar bocah iki, Pak. Iya. Wis jabuti rambut darane aku banci. Tak usut. Kenapa nduk aku nduk darane banci, nduk? Duwe susu. Eh ngono, angger duwe susu banci. Iya. Eh ngono rene nduk siji, nduk. Nah. Kue de susu nduk? Enggak ada. Kue banci? Mboten. Iki de susu ora banci, aku udah darani banci. Bedane susuku mbek susune ndek kenapa nduk? Susumu palsu. Eh ngono. Berarti susumu asli nduk? Iya asli nak. Delok ya nduk. Lho lho aja to dingeti wong akeh kok piye to. Ora guyon kok aku dikepruki wong semene kok. Oh. Ora ngono aku ngerti ngantane lanang kok susuku dumbrodol ae lah. Amit ya Mas nggih. Ya endok ke dok ono dok wis tatar kowe endok ono. Ke balik rono sik. Mase sing dhuwur mriki. Ya Allah. Ketok udeli aku sampe. Heeh. Madhep rono sing apik tangane. Nah, ceklan opo ngono iku. Lah kon aku ya duwe aja dok tekem. Ambek tekem ambek melintir-melintir ngene. Eh bocah iki. Wong kok iso wong kurang ajar saiki. Aku mau didarani banci kenapa Mas? Susune palsu. Eh ngono Mas, buktine ndi Mas susune palsu? Eh. Kurang ajar. Aku diwirangno Pak dina iki. Nggih guetel lho Pak. Desake iki mau panitia tanggung jawab lho. Iki mau teko petarangan pite tapi ya Pak. Ning kempet ini. Ana gureme paling Pak trecep-trecep-trecep ngene Pak. Betul kabeh ya. Heeh. Wes Mas bali Mas kowe tekan kowe kuwacan. Wes semene kok aku diwirangno. Saya siji jabuti rambut, saya siji jabut susu. Ya Allah Gusti. Ayo Mbak mriki sing liga aku mabrek mau sapa? Nah, mriki Dek. Ya Allah Gusti ayune. Mbak sinten namine? Meta. Halah Mbak Meta apa marpuah hek Meta. Niki rencake kula ngedos dari jebule. Nek kula apot apa marpuah iki sodok kene ditata. Ya Allah Gusti. Wong kaya ayune ngono lendo. Lencir dhuwur. Namine Mbak sinten mau? Meta. Mbak Meta, majirene sithik. Nah, Mbak Meta teh mriki riyen nggih Mbak nggih. Rene Mbak selemu dhewe. Nah, orang ngono kaya ngerti aku plilak-plilik tak culek kowe engko malah. Lah wong ngerti plilak-plilik ngene. Ya apa Gusti? Ate mripate ngonten Mas. Eh ngonten tak kira pendiliki kula. Sampai aku keweden ngono. Ya Allah Mbak sinten namine? Dira. Mbak Dira. Nek kula Mbak Gila, nggih. Lah pas ra ana lane kabeh ra pagi. Niki wong sing ada damel Pak sinten? Pak Hadi. Pak Hadi pundi tiyange? Oh mangga Pak Hadi nggih. Sugeng enjing. Ya Allah Pak Hadi. Aja tutupi badi sosteng e. Nah, ngono lho. Wong nang kono nang kene kok padang dhewe ning kono peteng dedet. Ya Allah Gusti, niki wong sing ada damel Pak Hadi. Sogatane wonten apa kabeh, Nduk? Wonten soto, wonten bakso. Oh, ana soto, ana bakso. Niki wong baksone napane, Nduk? Enten pentole. Ana pentol kok semangate ngono. Lah muni pentol kok semangate pentol ngono ku. Lah nek diwo digawe pentole sapa, Nduk? Pentole Pak Hadi. Eh! Pak, pentole Pak Hadi di ya Allah, Bu. Bu Hadi niki piantune lho, Bu, mboten kula lho, Bu. Niki wong ku pentol bakso ora pentole Pak Hadi. Ya Allah Gusti. Niki wong pentol iku digawe teko apa, Nduk? Daging. Teko daging. Dagingnya siapa, Nduk? Pak Hadi. Eh? Kok ijo pentale Pak Hadi? Ya Allah Gusti. Niki wong pentale pentale tenggone mangkok niki wong isine ana pira, Nduk? Loro. Eh, aku ngerti nek pentale Pak Hadi ki ana loro. Ora sado pasno. Ya wong e ngono. Tetar ancen, Nduk, kowe, Nduk. Aja plilah-plilah, Nduk, aku wedi temenan. Ya Allah Gusti. Pondok mriki nggih. Mriki tetar rancen nduk iki wis ayu-ayu kok ora iso dipilih kabeh. Genten Mas rene, Mas. Nah, ya Allah Gusti. He mlaku kok mekeh-mekeh. Kaya bar sunat. Ya Allah Gusti, Mas sinten namine? Eh, bocahe menengan, Pak. Mas sinten namine, Mas? Eh, bocah menengan, Mas iki ono apik, Mas?
Asik. Salah sapa? Salah sapa ke dijak omong mo? Dalah. Salah sapa dijak omong mo? Tak takoni menen ora omong sing siji jadi korban. Namine Mas sinten? Lho, jek ra gelem jawab iki. Ayo Mas, namine sapa Mas jawab Mas? Awas. Deri. Sinten? Deri. Deri. Jengenok Deri. Ya apa Mas Deri? Pon Mas jawab. Oh ceketnya mana sampai kuwencengnya ngono leh Mas. Piye Mas? Nyekeli sabuk. Tak kira nyekeli apa. Ya apa Gusti pun. Riki, niki nggih ampun dinane Jumat nggih Bu rada sithik edang. Engko mbake ora kerja ira, Mbak? Leres. Ya Allah Gusti. Ayo jejer-jejer rene, Dok. Satu doa buat kedua mempelai. Yuk jejer-jejer rene sik. Jenengan teh mriki mawon, Bu, nggih. Yuk jejer-jejer ngadeg kene. Lurus. Ya. Ayo sini jejer-jejer sini semua. Nah, satu doa buat kedua mempelai. Moga sakinah mawaddah warohmah. Sing sakinah ki sapa? Angger sokona sakinah ngono ku lho kabeh ning kene ya sakinah. Ngantene ki sapa ngono? Mas Teguh kalian Mbak Yanti. Angger ngono tok lek terus diterusne piye? Lempun. Ngejatukaran malah bocah iki. Semoga, semoga. Terus terus. Jan prana ancen cah iki kok. Dongane iku lho piye ngono lho. Semoga, semoga Mbak, Mbak. Mbak sapa? Mbak Yanti karo kalian Mas Teguh. Terus moga langgeng. Oh, semoga langgeng, pinter. Ayo, Dok. Kowe, Dok. Semoga anaknya banyak. Mbak. Jenengan ngendok, Mbak. Lho, Mbak ora ngendok loh, darani banyak iku lho. Ya kok mati kepro ibu jone. Mas ngapunten nggih, Mas. Mboten kula ancen saiki kok, Mas. Wis lah teter sisan lah kita ning pojokan kene iki lho. Kendok mau ape ngucapno. Ayo Nduk ucapno Nduk. Buat Dek Yanti sama Mas Teguh, selamat menempuh hidup baru. Semoga selalu berbahagia selamanya. Cepet dapat ngomongan. Amin. Orang ngono Mas, aku nduk buri. Aku ngene kok nduk wil-wil bokongku le Mas. Wong kok iso ngono. Gempon niki tak langsung nyanyi mawon nggih Pak nggih. Monggo ben atas. Monggo nggih langsung disambut foto-foto okay. Matur suwun okay. Edo Mas. Kula okay. Tak dongake kula nggih pengen dongake okay. Ngantene. Semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sing hadir ning mriki nggih rezekine lancar kathah barokah. Nggih. Mugi-mugi pokoknya aja lali senanggap kula nggih. Ya ayo Mas. Sayang dua Mas dipotes nggih. Urgent Mas. Ya, masih bersama Natasha. Seberumahmu thank you.
Ibu Nami kalian Pati Mas Jeng Kedi Bu. Nah. Terus lajeng Mas Dalan kalian Mbak Temu. Mas Dalan lajeng Mas Daryono kalian Ningkang Garwo. Melampat terus. Mas Dama bocah cilik-cilik niku mudhun sedaya Mas putune Mas putune Bati medhun niki sing kangge larene nggih. Nah. Duduk. Wah, gendeng ah. Putune sesuk wae. Niki Mas Mas to Mas Darto bener Mbak Balisa pun bener nggih. Lah niku sing butku Mas Teguh. Mburine Mbak Darmianti Mas Teguh nggih. Wes demen siji. Sik. Kowe bener nek kono sik. Kasih demen Kang. Bapak Sedyo nggih, monggo sami ngawontenaken inggih menika adicara butuh-butuh luwe kanthi nyebut asmaning Dewa Awalokiteswara. Ngoten nggih. Monggo Bu Nami mlampah Bu nggih. Om mani padme hum, om mani padme hum. Mani padme hum, om mani Padme Om, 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 Om Mani Padme Om. Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani padme hum. Pun Bu Nami mandek niku Bu. Mas Arianto niki yuspane sampean pundhut sedaya. Bu Nami, niki putra mantu jenengan paringi kantong wadah duit sing ngaten isine. Paringi mantune sedaya nggih. Mangke kantong riyin nggih. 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 Terus tinggu ari-arine niku larene kantonge niku mantune. Mulai ke ngajeng Mbak Bu Nami. Nggih mantu kantong sing duwe mantu. Kene dalan sik, kene dalan sik kok barep. Alah. Sami kadanane angel. Lah kok ya angel men. Lah. Iya, dari ana. Nah, maju. Dari ana. Dama. Bos Darto. Bos Darto. Lah Dama wis nyekel kuwi. Kan
Lah. Pak Adi, niku selendang cide kalongke larene sing jaler-jaler, Pak. Mas Dalan Cebah. Apa nayo bre? Mas Daryono. Mas Dama. Bos Darto, Bos. Darmianti. Monggo sami sikapan jilid nggih. Sikapan jali, monggo. Niku mbok nenten pluke nggih. Ceklisik. Om pe matur da Arya Jambala humpe. Om pe matur da Arya Jambala humpe. Om Jambala Jalindra Yeswaha. Om Jambala Jalindra Yeswaha. Pak Adi, niku mbluke sampean pendet. Niku isine disebarke mangke lari-lari sedo niku sing mendeti ya. Mohon monggo. Bu, sampean keng wetan. Mas Dalan melu duit Mas Daryono lu duit nggih. Es. Sing banter akeh terus Kang. Ayo terus. Ayo terus. Santai ayo terus. Nggih, pun. Padhe kantonge dhewe-dhewe nggih. Wadunge kantong dhewe. Balik urut melih. Bu Nami, balik urut melih. Balik urut melih Bu Nami, lajeng Mas Darlan, Mas Daryono urut. Bapak Ibu gandeng paripurna anggenipun butut-butut luwe adat kejayan menika sampun paripurna. Ing mriki Pak Adi raos bengah seneng sanget monggo penutuping adicara ing siang menika kula nyuwun iki menika kijing miring Mas monggo. Ayolah, koyo ini yen wong nyambung.